iki cekel. Iki sepur kiren nabare 3 lho. Apa? Iki sepur kiren tambahane 3. Oh nggih, tambahan nggih. Nggih, gajayane tambahane. Nggih, mangke mboten malih nggih gajayane nggih. Nggih. Ya atas ya. Matar maju. Musim liburan nggih, Pak. Nggih. Jepun naik becak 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 di depan nih tuh perapatan Jepun. Katanya ini gak balik malah stasiun ya Pak? Oke. Ini jam waru langsung. Oh oke. Rumput. Baru istirahat 2 jam balik. Balik malah. Nah ini pasti dapat penumpang Pak Nawi. Kali gitu kali baru gitu nari. Pun jarang saya pengen cepat numpak ojek. Udah sampai Jepun. Oke, dijemput ngoten. Itu bis Harapan Jaya. Nggih. Keluar dari Pul. Nggih, pun. Sing nem-nem nggih, pun mboten wonten sing narik becak nggih. Riko nggih, Pak. Riko. Nggih. Apotek wis tutup. Daleme mriku. Udah daleme mriku. Nggih. Iki rumah tingkat nih ya. Oke, turun Pak. Pak.